Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu an qala, hadis diriwayatno Anas bin Malik. Anas bin Malik ngendika, dakhala mlebu Ramadhanu apa ulan Ramadan. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadza syahr qad hadarakum, sak temene ikilah ulan iku qad hadara, temen-temen nekani apa syahrkum ing sampeyan kabeh. Kanjeng Nabi ngendika ulan Ramadan wis teka. Lah keistimewaane ulan Ramadan ana sing luar biasa, sing ora ana ing ulan-ulan liya. Apa itu? Wa fihi lan iku ing dalem hadza syahr Lailatun utawi suwengi, mulai jam 6 sore sampai jam 6 pagi. Khairun, luwe bagus, min alfi syahr tinimbang 1000 ulan. Nglakoni kaapian suwengi padha karo nglakoni kaapian 1000 ulan. Sampeyan gak kira menangi 1000 ulan, bareng-bareng urip sampeyan pirang ulan. Lah iku hanya suwengi ana ing malam ulan Ramadan, sing jarene Al-Qur'ane diarani Lailatul Qadar. Hati-hati temenan soal iman utai sapane wong khurimaha iku den aling-alingi mana ing Lailah. Fakot khurima wa teman-teman den aling-alingi man al khaira ing kebagusan kullahu sekabeh khair. Nganti pas malam Lailatul Qadar sampean pas gak nglakoni kaapian, padha karo sampean gak nglakoni kaapian segala-galanya. Kesempatan luar biasa, jangan sampai sampean ketinggalan. Soalnya itu luar biasa, sampean petuk pisan pasti jadi kaya raya besok di surga. Apa itu Lailatul Qadar? Wala yukhramu lan ora den alang-alangi khairaha ing kebagusane Lailah illa kullu mahrumin angin sekabeh wong kang den aling-alingi sangka kebagusan. Menungso tah katik pas malam Lailatul Qadar gak pas ngelakoni keapian, berarti wong mau harapan untuk jadi orang apik di akhirat harapan tipis. Soalnya iku Gustianya diakno 1 tahun hanya 12 jam, mulai jam 6 sore sampai jam 6 esok. Kesempatan jangan dibuang-buang. Tanggal piro gak jelas, nek sampean disudono mundak milih siji iku tok.
tapi akeh-akeh ana ing tanggal likuran ana ing ulan poso, malam likuran ana ing ulan poso, lan akeh-akeh ana malam-malam ganjil ana ing ulan poso. Malam selikur, malam telulikur, malam selawe, malam pitulikur, malam songolikur, salah satunya. Nek malam pitulas iku ceritane hanya temurune Al-Qur'an. Malam pitulas ulan poso, temurune Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi nek malam Lailatul Qadar gak jelas. Tapi ku nek iso saulan poso jangan dibuang-buang tiap dalu. Ojo sampai gak nglakoni kaapian paling top gak ana ngungkuli salat sunat, maca Quran dan wiritan sing wis diulangno pirang-pirang dina iku diwaca. Aja sampai kelalen gak diwaca, khususnya ana ing malam-malam poso. Jangan-jangan ketepak malam Lailatul Qadar. Nek sampean gelem nglakoni kaapian mulai malam 1 sampai malam 30 ana ing ulan poso mesti tepak ulan Lailatul Qadar. Kapan? Ya mbuh, sing penting mesti ditepake. Iki nek iso ngaji iku mesti ning ngono dikhatamno sampai malam 30. Soale apa? Soale gak ana kaapian ngungkuli ngaji belajar agama kaya ngene iki sing ganjarane ala-alai sembahyang sunat. Ngaji sak jam ganjarane luwih akeh timbang sunat 1000 rakaat. Bahkan ngaji sak jam luwih apik ganjarane timbange lha iku lho wiritan setahun dan lain sebagainya. Diniati belajar agama sayang rata-rata nek wis wayahe rame-ramene malam Lailatul Qadar wis mulai sedaya. Khususnya wedok-wedok kudu mulai. Apa gak rugi ta kira-kira nek pas malam Lailatul Qadar pas sampean ngocehno omah karo mbokne pakne eman-emani. Soale titeni pedomane iku man hurimaha faqad hurimal khaira kullah wala yukhramu khairaha illa kullu mahrumin. Undang-undang sing gak kena dinyang. Sopane wong sing gak pas malam Lailatul Qadar kok pas gak nglakoni kaapian sudah tidak mendapatkan kebahagiaan selama-lamanya. Soal digodak maneh ora iso. Nek gak calono ngapes gak mungkin lho. Nek pas malam Lailatul Qadar kok pas gak nglakoni kaapian. Nglakoni kaapian ya sing paling apik ngaji. Nek dalu ngaji sampai jam 2 bengi. Dane akeh ganjarane sampean besok no akhirate. Sesuk sodok dicepetno saiki ya, mari sembayang asap pas. Soale marine kudu sodok cepet. Kene ana acara yang Lamongan. Dadi sesuk khusus sesuk sodok cepet. Sembayang asar pas deng assalamualaikum langsung ngaji. Engko bengi kita wis sitok ae. Cek khatam pisan. Sing kitab Wahabi menisan cek khatam. Engko bengi diwaca nek karo khatam kira-kira. Engko diganti kitab asal kitab Wahabi, engko diganti kitab sing paling NU setengah mati. Bab tahlilan. Dadi cek pengalaman kabeh. Sing dikhatam engko bengi kitab Wahabi, kitab aliran keras. Tapi diganti kitab aliran paling lunak. Nah, tinggi cek pengalaman aliran keras ya tahu ngaji, aliran lunak ya tahu ngaji. Diwaca kabeh cek pengalaman. Engko diusahakno di khatam menunggu. Sing Mbah Saukani cek gak cerewet sanane wong dipisoi.
Fadlus sahuri utawi iki ku keutamaane sahur. Wa ta'khiruhu lan ngundur-ngundur sahur wal fitr lan bukoh, jare wong kene bukoh mukae bukoh kudu muka. Wis kadung istilahe cara Jawa bukoh mangan maghrib. Wa ta'jilihi lan nyepetno fitri, nyepetno buka. Karo-karone iku ana kautamaane. Ikulah Kanjeng Nabi toleransi ring umate. Dikon latihan gak oleh mangan, gak oleh ngombe. Mulai esuk sampai sore lho. Kok isone sadurunge esuk teko diserokno kongon sahur. Cek apa, cek lesu-lesu ya gak nemen. Ngelak-ngelak ya gak nemen. Wong sadurunge esuk wis mangan ngombe. Semonoga toleransine Kanjeng Nabi ring umate maneh nek wis maghrib deyeng sembayang apa mangan dhisik utawa ngombe dhisik baru sembayang maghrib dilakoni. Kila toleransine Islam. Senajan ta sampean dikongkon poso lho cek gak sengsara poso iku ya hanya ninggal mangan ngombe, gak kumpul bojone mulai esok sampai sore. Poso pati geni iku gak ana dasare. Tapi nek niate kanggo latihan, biyen ana sahabat tau latihan dipisoi Kanjeng Nabi, mundak ditiru kancane. Dadi sampean nglakoni aja kandha-kandha meneng ae. Buah mati ya wis gak mangan 3 dina 3 bengi. Tapi nek poso pati geni maghrib kudu ngombe dhisik diterusno biasae bukae sampe iku sakjane gak cocok karo ajarane Kanjeng Nabi. Nek cara kene wong kene wis biasa nglakoni macem-macem luwih apik wiritan suwengi timbangane poso pati geni. Kene wong sing biasa melanggar undang-undang sing ditetepno dening aliran-aliran kejawen. Kene ku biyen belajar sing diarani keluar masuk renggone alam-alam gaib iku mulai tahun 2007 wis mulai belajar sik bocah. Sing belajari bekas wong PKI sing paling kondang. Dambung diulangi pertemuan organ tubuh kabeh tak robai. Sing asale dongane Tuhan saya mohon, enggak muni Allah ndak mau, Tuhan tak robaya Allah iso. Semonogo sing pencak karomah iku sing asale dongane ulangane para kiai. Ya Allah ya Allah ya Rasulullah ya Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani waliullah. Kula nyuwun dateng panjenengan sunaken dateng Allah tak robah muni ya Allah kula nyuwun iso. Nanti kini selalu ngerubai paling kendel ngerubai donga-donga Jawa sing asale mirip-mirip iso ndadekno kemusyrikan tak robai keikhlasan iso ternyata. Lala pengurusan donga bloko. Semonoga nek sampean kongon poso pati geni luwih apik timbang gak mangan suwengi, luwih apik wiritan Fatihah gak leren sampai pagi, luwih cepet. Biasa lak ngono ta iku nek kapan ana donga-donga supaya mandi ku dipasani. Dan tiap-tiap mari salat kon maca sakake-ake supaya donga mau mandi. Contohnya kalau ayat Quran sing sampean kabeh wajib masani lho. Ayat Quran Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Sa ayat iku sampean wajib apal, gak apal kualat sampean. Pokok sing mondok nok Sunan Derajat wajib apal sa ayat iku Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ku tolak segala-galanya.
Lah supaya mandi dipasani. Posone nek iso 3 dina, Selasa, Rebo, Kemis. Diwaca sing akeh saben-saben mari sembayang. Yaiku jarine nek kapan terakhir kongon poso pati geni, gak usah pati geni, diganti ae Kemis, Maghrib, leren buka mariku diwaca sampai pagi. Nek iso melek suwengi langkung sae maca iku mandine setengah mati. Engko wis mandi jo maneh kathik sampeyan dicokot kodok, cokot malaikat gak apa-apa. Saking mandine kita tolak segala-galanya. Aku mau ndelok no televisi, no RRT nyuduh-nyuduhno. Wow, dipraktekno sik ana sing cilik dibacok gak apa-apa, dibedil gak iso tembus. Le aku ya iso ngono iku. Nek sampean kepengin ngono ya iku mau dipraktekno. Cacakan golek bendo sing luwandhep buacokno gulu sampean lah gak pedhot ngono. Mosok Pak, cacak genyo ataupun pedhot ya apa sih awak ngono ae. Lah aku mau ndelokno televisi je wong RRT ndel-ndelno digepuk gak apa-apa. Lah aku biyen praktek ngono mulai tahun 70-an iki. Saknane wong tak gepuki gak krasa. Bahkan dia dibacok gak apa-apa. Kene durung tau sampe mbleset biyen iku. Ya iku mek ikut tok ae. Mosok kalah mbok televisi RRT sombong nyuduh-nyuduhno. Le nyombongi wong RRT iku lanang. Iku carane mek ngono iku mau. Wis dadi poso diniati kanggo njaluk ring Gusti Allah supaya mandi, supaya gak melanggar, gak usah pati geni. Gantine pati geni diwaca dongane sampai pagi. Padha ae. Wis pelan-pelan carane Wali Songo biyen sing sudah 500 tahun yang lalu disesuaikan dengan zaman saiki. Kok undang-undang iku jare undang-undange al hukmu yaduru ma'al illah, hukum iso berubah-berubah miturut situasi dan kondisi. Iku undang-undang lho. Biyen zamane londo wong NU sarungan haram. Keliru, wong NU celononan haram. Lho kenapa zaman londo kok celononan haram? Mergo celononan nyerupani londo. Iku lho, sampai undang-undang man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sapa sing nyerupani sijining golongan, dia termasuk golongan itu. Lho, celononan haram. Zamane londo. Saiki ya sudah ndak apa-apa. Malah celononan itu kaya-kaya wajib nalikane ape apa upacara. Bocah wedok biyen zaman tahun swidak, cah wedok lho ya celononan haram. Mergo cah wedok zaman iku nek celononan nyerupani cah lanang, tapi saiki lain lagi. Wong cah wedok itu celonan sedaya, malah celononan cah wedok hukume diperbolehkan mergo wis gak nyerupani bocah lanang. Begitulah. Sono mbok donga-donga akeh sing zamane Wali Songo pelan-pelan tak robai alon-alon. Mergo wis gak sesuai antara zaman Wali Songo karo zaman saiki. Biyen numpak cikar, saiki numpak apa? Numpak pesawat terbang. Niki tugas sampean untuk menyesuaikan kabeh iki. Dadi nek poso, nek sahur luwih diundur, wis meh manjing subuh baru sahur. Nek buka dicepetno maghrib deng nang buka. Dieling-eling poso iku yo tak kandhani bolak-balik, gak usah mangan terlalu enak-enak. Mundhak apa nurutin nafsu wong poso iku tujuane nglatih cek gak nurutin nafsu dadakan mangane kenaken. Mosok dudoyo ana soto, ana gulai, ana rawon, ana bakso, ana apa maneh.
ngombene es degan, es campur, es kacang ijo. Ayo kono, es apa maneh? Cerewet. Gak usah macam-macam, mundak nggarai kenek kencing manis kakean mangan enak. Wong kencing manis rata-rata kakean mangan enak. Rawahul Bukhari wa Muslim an Umar an Amr ibnul As radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ngendika sapa Rasulullah, fadlu ma baina siyamina utawi keutamaane ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab, utamane apa ya kelakuan-kelakuan baina siyamina antarane poso kita wa siyami ahlil kitab lan posone wong-wong ahli kitab. Keutamaane poso-poso kita karo poso-posone wong Yahudi Nasrani, mereka ya poso lho angge sampean. Akalatus sahur yaiku mangan sahur. Nek wong Yahudi wong Nasrani nek poso gak atik sahur. Tapi nek wong Islam nek poso pakai sahur. Iku bedane, kadang aja nganti sampean gak sahur. Kok sahur iku disunatno oleh tambahan bonus ganjaran. Mergo sampean sahur. Wah lah Pak, lah ana wong Kristen, wong Yahudi apa ya poso. Lah wong Kanjeng Nabi waktu mlebu negara Madinah pertama kali metuki wong-wong Yahudi poso. Nalikane tanggal 10 ulan Suro. Apa iku digawe Kanjeng Nabi mlebu Madinah iku sampai kita tenger tahun baru Hijriyah. Kanjeng Nabi takon kena apa tanggal 10 ulan Suro kok wong Yahudi padha poso? Jawabane, oh tanggal 10 ulan Suro iku menangi Nabi Musa ngalahno Fir'aun. Sebab itu wong-wong Yahudi ngurmati kemenangane Nabi Musa padha poso lho. Berarti wong Yahudi ya poso, no hadis ini. Tapi bedane poso nek wong Yahudi karo wong Islam. Nek wong Islam poso nganggo sahur, nek wong Yahudi wong Kristen gak usah sahur. Besok diadakno acara nalikane tanggal 24 nok kene. Mergo aku tanggal 24 diundang pimpinane wong Kristen lho. Pimpinan wong Kristen ngadakno buka bersama. Lah aneh ta iku. Kene sing ngisi pengajiane wong Kristen pimpinan ngadakno buka bersama. Lah iku pegawene wong Islam hampir 90% poso sedaya. Lho nyatane wong Kristen sik menghormati korban duit sak pirang-pirang, dundum sarung, dundum opore wong sekitar wong 6.000. Sing didumi wong kere-kere, wong gak duwe. Dikai mangan, dikai apa, disangoni. Engko sing mai ngaji kene. Tadi tanggal 24 besok ngadakno acara sama tak tinggal ngulang sedina. Lho kenapa? Aku diundang Pak Bupati gak teko. Diundang gubernur ya gak teko. Mergo aku sungkan ape ninggal sampean. Nok kene gak tak ulang ngaji, tapi sing ngundang malah wong Kristen kene malah teko. Toleransi. Kepengen nyudono nek wong Islam iki damai, ramah tamah. Nah wong Kristen gelem ngurmati ulan poso. Nek cara aku gak tak anggap pelecehan, itulah penghormatan. Wong kono ngorbakno dhuwit juta-jutaan. Kanggo sapa? Kanggo wong Islam sing gelem poso. Nah wong Kristen wis gelem ngono, lah wong Islam gak gelem ya kebangetan. Ikulah pendekatan cara Kanjeng Nabi iku begitu. Cara Wali Songo pun begitu, kena iwake gak budek banyune, gak rame-rame. Moro-moro dijak mlebu Islam alon-alon. Kan Allah tak ceritani pelan-pelan, kena nyeritani gak krasa.
Rawahu Muslim an Sahal ibnu Sa'id radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah la yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitra. Ora leren-leren sapa menungso iku netepi kebagusan ma ajjalu selagine nyepetaken sapa nas alfitra ing moka. Dadi nek maghrib deng nang ngombe dhisik aja wiritane sing didhisikno tapi ngombene didhisikno supaya wetenge khususe sing lara-lara mah cek gak lara. Iki ajarane Kanjeng Nabi kongkon buka didhisikno sadurunge wiritane dipraktekno. Iki ana tambahan bonus maneh lho. Lan iki nyudono Kanjeng Nabi toleransi. Umate diperintahno kon poso tapi Kanjeng Nabi toleransi bukae nang cepet aja dalu-dalu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis ngene-ngene iki diambil kesimpulane lho, soalnya hadis iku nek sampeyan iso njlentrehno kena dige dalil macem-macem. Kula artina Al-Qur'ane fatabiru ya ulil absor. Mbok iya menungso nek teman-teman sampean duwe pikiran sing sempurna terusno dhewe-dhewe. Padak-padakno sing gak ana karo sing ana dawuhe Kanjeng Nabi. Nek Quran wisan kok ndalili semuanya ya sak masjid iki gak kamot Qur'ane. Terusno dewi-dewi sama wis gede-gede mosok disindir kok gak iso nerusno kebangetan. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla ngendika sapa Allah azza wa jalla. Ini arane hadis qudsi dawuhe Gusti Allah tapi bukan Quran. Akeh lho dawuhe Gusti Allah tapi dudu Al-Qur'an, iku jenenge hadis qudsi. Gusti Allah taala ngendika ahabbu ibadi utahe luwih seneng-senenge kaulaku ilayya mungguhe aku iku ajaluhum luwih cepet-cepete ibadi apane fitron bukoe. Gusti Allah taala ngendika kaulaku wong Islam sing gelem poso ana ing wulan Ramadan sing paling tak senengi jare Gusti Allah yaiku nek kapan wis maghrib deng nang buka didhisikno. Pemane wedok-wedok siapno dulu. Saiki kaya apa menungso sing sangat membutuhkan ngombene disiapno karek metek metu dhewe. Saman gak mangan pirang-pirang dina asal sek ngombe gak apa-apa, sek kuat go banyu wis ngandung macam-macam vitamin sing dibutuhno. Wah lah zaman aku biyen gek mondok cah ngrasakno duwe ngombe ngono kaya metek metu dhewe. Ya banyu sumur iki lho. Tak sokno gone kendil bekase ngeliwat itu tak ombe abang campuri reng cegluk. Konangan dokter jelas dipisoi gak kotor nyatane sehat sampai saiki lho. Aku ngombe banyu kendil mulai tahun 65. Pirang tahun nisan sampai saiki ya 40 tahun lebih. Aku biyen nek turu ngrasakno kanthik lemekan ya plester elek yo campur kanyepen. Ngrasakno bantalan ya ganti bantal tangan.
pirang-pirang tahun sampai puluhan tahun. Cara dokter rematik ya gak nggubris dokter, nyatanya aku sehat sampai tua gak tahu rematik. Pondok iki lho kok cara kedokteran tidak memenuhi syarat, turune kurang sehat, ngombene jarine kurang sehat, mangane kurang sehat, tapi nyatane nok pondok gak patek ana penyakit. Jare aku ngomong kurang sehat iku mbok iya lengkapono, iso ngomong tok kok. Akeh tunggale kucing ya iso ngeong-ngeong. Wis dilatih nek poso maghrib teng nang ngombe. Gak duwe banyu ae hidrat ono karek mancur, diombene 3 botol aqua kaya wis blending wetenge. Wis sehat. Ku Gusti Allah lho sing ngendika, sing cepet nek kapan buka aja diundur-undur mundak wetenge lara. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ngendika sapa Allah azza wa jalla. Wis mari munggah maneh ngelamun yarane. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun gharibun. An rajulin sanga lanang min ashabi Rasulillah, sanga sahabat Rasulullah, qala rajul dakhaltu mlebu ingsun alan nabi ing atase Kanjeng Nabi wa wa ta Kanjeng Nabi atas saharuku sahur sapa Kanjeng Nabi. Sijining dina ana wong lanang pas nyambangi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi waktu sahur kok diparani karo kancane, gak kanca rakete gak mungkin iki. Wayah mono kok sowan Kanjeng Nabi, hanya jenenge dirahasiakno. Pas Kanjeng Nabi sahur faqala ngendika Rasulullah, innaha sak temene sahur iku barokatun barokah. Atau paring kum ing sampean kabeh sapa Allah iya maring barokah, fala tandau aja ninggalo sira kabeh ing sahur. Kene ketepaan barengan sahur kene jare Kanjeng Nabi, sahur iku barokahi. Saman diparingi barokah Gusti Allah gara-gara sahur. Sebab aja pisan-pisan sama nek poso ninggalno sahur. Ndel-ndelno domane posone kuat. Sahur iku ibadah sendiri. Senajan ta sampean gak sempat mangan, ngombe bae wis lumayan. Supaya ginjele iku cek gak kekeringan. Kok ginjel nek kapan kurang ngombe akibate padha karo montor gak ana banyune, akibate pecah sender kope. Dadi kaya-kaya penting ngombe timbang mangan, kaya begitulah. Anek sahur diombeni sing akeh banyune iku kanggo apa? Pemanasan ginjel sampean. Ginjel iku alat sing kanggo bagi-bagi darah. Oh iki darahe kotor dicuci dhisikno kene. Iki mlayu dadi uyohe. Iki dadi darahe dicuci maneh sing kotor dibalekno ring jantunge. Dadi fungsine ginjel iku pentinge setengah mati lah. Ginjel bakal rusak nek sampean telat gak ngombe. Sebab iku sahur sing penting ngombe. Lah ngombe paling sae ya hidrat iku lho. Iku air asli Sunan Derajat, sumure bekase biyen panggonane sirame Sunan Derajat saiki diproses wis dadi minuman. Aja ngombe aku aja dosa. Lah kok dosa mergo gawean Amerika. Saman ngombe aku berarti bantu Amerika, cinta Amerika. Gak oleh cah nek diseleksi ku.
Kok Amerika iku dudu wong Islam. Dadi sampean aja ngombe Aqua mundak mbantu Amerika. Aqua iku pabrike weke Amerika. Ngombe apa? Aidrat ae. Oleh ganjaran. Mergo apa? Aidrat iku weke pondok, sing ngombe berarti seneng pondok berarti seneng pendidikan Islam. Seneng pendidikan Islam berarti iku disenengi Gusti Allah. Kayak ngombe tok ngono lho, fanatik. Wong nek teman-teman fanatik agama mesti sampai kelas ngombe dipikir kaya Kanjeng Nabi. Dieling-eling nek buka ngombe aidrat, sahure ngombe aidrat. Laris pondoke malehan iso bangun geden-gedenan. Wong gak wong Islam kebangetan ya wong Islam. Delok ta mawae kere-keran perkara sing kono ngelokno negara gak dunung, sing kono ngaku negara dunung ya mbok dirasakno. Tapi mbok ya negara sampean tak kandhani. Kene wong desa saiki wong belahan iku iso mangan iku pira-pira. Sampeyan delok ta nasibe wong pinggir segara. Biyen sing akeh laporan teko wong tuwa ku wong daerah Lamongan Kir Kidul khususnya Bojonegoro. Saiki wong Lamongan pinggir lor padha teko ngrasakno Pak digembayari anakku sekolah wong sing dipangan pe ora ana. Penggaweane jaring, praune macem loro. Sing prau gedhi sekali lunga biayane 2 juta, hasilé oleh 1 juta. Sing prau cilik-cilik kaya wong paciran sekali lunga biaya 200.000 hasilnya mek 100.000. Jajal kaya apa iki nek negara gak mikirno terus sing mikirno sapa? Wong pinggir segara akeh sing gak mangan. Sampean bocah pondok njaluk pake mboke le bapak mbok sampean nang omah iku kelongkongan lho. Ndolek iwak nang segara iwak entek. Sing tani padha wae dipangan wereng ngrasakno Pak jare wong Bojonegoro iki ngirimi anakku nok pondok. Saiki wereng iku tambah pinter lho, gak sing dipangan parine sampai wite dipangan pisan. Iya werenge tambah pinter. Biyen sik iso dodol wite kanggo sapine, saiki gak iso. Sing ditambah nemen wong gresik-gresik tambake iku. Urang iki lho 2 tahun sik sak jentikan gak gede-gede. Iki kaya apa pangane tambah akeh, tambah blending-blending wetenge tok. Iki namanya gak barokah. Nah iki tanggung jawabnya negara pusat, pidatoe wingi kaya-kaya tapi gak gelem delok mengisor iku. DPR mbok aja ditutup-tutupi lah. Presidene iku nek pidato sing diceritakno kaya-kaya tapi nyatane saiki lho longkongan gak karuan. Kene wong desa lho bendina diparani menungso laporan sedaya. Soale sing kere-kere ku rata-rata manggone nok pondok, sing sugih-sugih nok sekolah negeri bareng gak ndek dhuwit mlayune ring pondok. Sapa sing mikirno? Negara. Ya ndolek dewi-dewi. Titeni An Abi Atiyah Songo Abi Atiyah kala ngendika Abi Atiyah dakhal tu mlebu sapa ingsun ana ingsun wa Masruq sowan ala Aisyah marang Siti Aisyah radhiyallahu anha. Fakulna mongko ngucap kita ya ummul mukminin do ibune wong mukmin. Rajulani min ashabi Rasulillah, ana wong lanang loro karo-karone min ashabi Rasulillah sahabate Gusti Rasulullah. Iki eker-ekeran ngaku dheweke sing paling apik, kono ngaku aku sing paling apik. Lah sing paling sae sinten Siti Aisyah?
wong loro sing eyel-eyelan ngaku jare aku sing apik, jare kono aku sing apik. Wong loro mau ahaduma te salah sijine rajulani iku yo ajilu nyepetaken ahad al iftar moka nalikane poso atau buka nalikane poso. Wa yu ajilu nyepetaken sapa ahad as-sholata ing salat maghrib wal akharu ta kang liya ku yo akhiru ngundur sapa akhir al-iftar ing buka nalikane poso. Wa yu akhiran ngundur sapa akhir as-sholata ing salat. Kayak nopo Siti Aisyah ini zaman sahabat wis khilafiyah perselisihan kaya ngene iki untung ana Siti Aisyah sing mutusi. Dadi perselisihan iku mulai zamane Kanjeng Nabi sudah ada. Apa Kanjeng Nabi tahu perselisihan? Tahu. No hadis sahih diceritakno perselisihan karo sapa? Karo Abu Bakar mertuane dhewe. Sijining dina Kanjeng Nabi ngadakno samroan no omahe. Penyanyi wedok loro-loro nyanyian, Siti Aisyah sing nunggoni gedabrung mek nyanyian. Kanjeng Nabi nunggoni karo layah-layah ana ing tempat tidurnya. Lah kok Abu Bakar mlebu langsung Siti Aisyah putrine dipendeliki. Nyanyiane setan mlebu ing omahe Kanjeng Nabi, gak pantes ngene iki lho. Siti Aisyah sampai penyanyi nenjeng kerut. Kanjeng Nabi terus tangi, Abu Bakar jarno, kita kudu ngadakno hiburan kadang kala. Jarno lah jarno. Abu Bakar ngalamno samroan wong wedok nyanyian tapi Kanjeng Nabi ngolehi. Kan wis khilafiyah perselisihan. Tapi gono Kanjeng Nabi Abu Bakar ngalah. Iki yang ngono iki sahabat loro perselisihan. Nah iki lho. Sitoke napa niku wau maghrib deng langsung buka. Langsung ngombe, langsung mangan sembayang maghrib dikarekno. Sing setoke maghrib deng sembayang maghrib didhisikno mangan ngombe dikarekno. Niki sing leres sing sinten Siti Aisyah. Karo-karo ning aku apik aku, sing kono apik aku. Ayo sing apik sing ndi? Siti Aisyah ditakoni kaya ngono ku faqalat Aisyah, faqalat ngendika sapa Siti Aisyah. Ayyuhuma alladhi yu'ajjilul iftar wa yu'ajjilus shalat utan dindine rajulani alladhi iku wong yu'ajjilu kang nyepetno alladhi al iftar ing moka utawa ing buka wa yu'ajjil nyepetaken alladhi as-shalat ing sembahyang maghrib. Lho sing nyepetno mokae dhisik bukae dhisik mari buka mari moka baru sembahyang maghrib iku sapa? Maghrib deng moka dhisik buka dhisik baru sembahyang maghrib. Sapa iku wonge? Kala ngendika sapa Abi Atiyah. Kulna ngucap kita Abdullah bin Mas'ud niku Abdullah bin Mas'ud Kanjeng Nabi iku sekretaris Kanjeng Nabi. Qolat ngendika Aisyah kadzalika kaya mengkono-mengkono yu'ajjilul iftar nyepetno moka kana ana yasalu agawe yasna wa agawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah ngendika, oh rene tak kandhani iku sing bener. Nek kapan poso, nek kapan maghrib deng buka dhisik baru sembahyang maghrib. Begitulah Kanjeng Nabi biyen. Nah, ikilah sahabat eyel-eyelan tapi Siti Aisyah sing mutusi. Perselisihan kaya ngene iki wis barang biasa mulai zaman sahabat. Tapi iki lak sahabat apa-apa balapan api-apian. Gak kok saling nyalahno.
Saiki gak jarene nyalahno wong liya kaya dheweke sing bener dhewe. Lah iki sing garai dadi eker-ekeran gak karuan. Supaya cek pengalaman sampean nek dalu dikae ngaji kitab isine eker-ekeran. Nah iku cek pengalaman, gak ngono gak pengalaman. Wes diteni temenan. Wedok-wedok lanang-lanang maghrib deng langsung buka senajan ngombe didhisikno mangan dikareno sing penting wis mokak dhisik. An Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Nabi la yazaluddin ora leren-leren apa agama zahiron iku menang tambah maju ma ajalan nas lagine sek nyepetno sapa menungso alfitra ing bukoe. Dadi Kanjeng Nabi lho sing ngendika nek kepengin agama tambah maju nek kapan poso nek wis maghrib deng nang didhisikno buka dhisik. Iki uga sindiran lho. Nek agama Islam kepengen maju kudu toleransi. Soale gak ana bunga ngungkuli bungae nalikane ana wong poso diadakanku maghrib deng terus mokak. Iku seneng. Lah toleransi ini agama perintah Kanjeng Nabi nang cepet-cepet mokak. Iki nek diterus-terusno iso dadi kesimpulan nek agama kepengin maju nek daerah sampean kabeh besok nek berjuang agama aja ngrepoti, aja bingungno kaya apa carane wong mau iso gak krasa moro-moro atine seneng nglakoni agama. Iku politike Wali Songo. Lah praktek kaya ngene iki sing ana mek nok pulo Jawa jamane Wali Songo. Ilmune Wali Songo untuk ngerubah pulo Jawa dari agama Hindu lan Buddha mlebu Islam tanpa gegeran gak karuan iku sampean cekeli kaya apa carane. Aja kaya no Arab kono iku lho, ayo kadek gak ngaku Mekah mlebu Islam mergo kalah perang kok. Kadek gak ngaku aku ora dongengane kok. Nak dongengno kapok sampean. Irak, Iran, Turki sampai Mesir kabeh perubahan agama pakai perang. Bareng nok Jawa ora ana ceritane perang. Iki ngemek dalil sampe sing jeneng toleransi. Ayo sampean kapan dadi kiai, wedok-wedok dadi pimpinan agama, piye bisane iso nyenengno aja nyusahno. Gak krasa moro-moro rakyat yang ngikuti sampean sedaya pelan-pelan. Iku dilatih nok pondok kene lho iku. Li annal yahud karena sak temene Yahudi wan Nasara wa Nasrani ku yo akhiruna para ngundur Yahud Nasara. Wong Yahudi Nasrani iku lho biasa diundur-undur. Apa mu ndak tambah susah, wong lesu iku susah lho, buka engko sik. Iki isine mek nyusahno. Mu ndak apa santrine buyar. Ya aku tak critakno winginane kiai ini pengurus yayasan toko Pasuruan. Saya tak takoni kena apa ta kok gak pampondoke gak iso maju. Mulai zaman aku 20 tahun yang lalu tak delok rono sampai saiki kok tambah mundur jawab ketua yayasan. Kiai ini Pak kakune setengah mati. Lho kakune kaya apa? Poli besek haram saiki. Wong zaman saiki kok polisek haram kaya bapakku biyen yang ngono. Ya iki lho sing gare pondok gak payu mergo kiyaine kaku kaya linggis. Rawahu Abu Dawud nyeritakno yang hadis apa Abu Dawud.
Saumu Dawud alaihi salam wa wa afdhalus siyam, posone Nabi Daud alaihi salam, wa wa ta saumu Daud iku afdhalus siyam, utama-utamaning poso. Balik maneh diceritakno poso iku tujuane nglatih sampean supaya cek gak nurutin nafsu. Bahkan iso sampai apa sing disenengi nafsu sampean wenakno wong liya dilatih, sing sampai diarani ithar, mentingno kepentingane wong liya sampai lupa ketingan sendiri, sampai jareno Al-Qur'ane Gusti Allah ngendika wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Iku tingkatane tata krama sing paling dhuwur sing gak ana tandingane no Islam iki. Ithar. Lah temurune ayat-ayat Quran iku biasa nek pakai drama, iku nudono luar biasa. Kaya temurune ayat kursi pakai drama, yaiku Kanjeng Nabi, Abu Hurairah, iblis. Lah ayat ithar itu temurune pakai dramanya. Dramane ayat ithar, ayat tata krama sing paling mulya yaiku apa sing sampean senengi wenakno wong liya iku tata krama paling apik. Ndure ora ana, tingkatane wali wisan sampean iso ngono. Iki temurune pakai drama. Iki nudono ayat iku luar biasa. Dramane kaya apa ceritane ngene ya. Sijining dina Kanjeng Nabi maringi mami sembayang Isya. Kanjeng Nabi medun teko masjid, nok ngarepe masjid ana tamu sing katoke omahe adoh, susah, wetenge lesu, katoke kok lemese setengah mati. Kanjeng Nabi roh tamune sing katoke susah wetenge lesu, langsung dipinarakno ring daleme, dilunggono. Kanjeng Nabi mlebu kamare, nangeni rayate, "Dik, enten apa Kanjeng Nabi? Sampeyan ndek apa, Dik?" "Belas mboten gadah napa-napa." "Mosok Dik saithik-saithik gak ndek?" "Mboten, telah sedaya." "Enten apa ta Kanjeng Nabi?" "Iku lho aku duwe tamu katoke wetenge lesu, omahe adoh, susah katoke sakno." Kanjeng Nabi sampean mboten sanjang wau-wau, ngerti ya gawe kula siapno napa ta napa. Kanjeng Nabi gak kakean cerita. Balik maneh ring masjid, metuki kanca-kancane sing sek jandoman ana emperan masjid. Kanjeng Nabi takon ngendika, "Kanca-kancaku, aku duwe tamu katoke omahe adoh, wetenge lesu, susah katoke. Lah bojoku gak ndek apa-apa sing gawe nyugoi tamumu. Sapa ya di antara sampean kabeh sing nek omahe duwe apa-apa? Mbok ya tamuku ramutno dalu iki, sampean sugoi apa ta apa, sakno katoke wetenge lesu." Wah, sahabat gede dhuwur pinggir nguri ngacung. "Kula Kanjeng Nabi, kula gadah napa-napa teng griya, pundi tamune kula ramute dalu niki." "Wis, iko ana omahku." Tamu dijak mulai ring omahe karo sahabat sing gede dhuwur. Tamu dimanggakno, dilungguhno. Sahabat sing gede dhuwur mlebu kamare nangeni bojone sing wis turu. "Dik, enten apa Kang kok dongaren?" "Sampeyan ndek apa, Dik?" "Belas mboten gadah napa-napa le." "Mosok Dik gak ndek apa-apa?" "Belas telah sedaya. Ditelasaken anak sama sing beling wau sore, tek sedaya mboten gadah napa-napa." "Enten apa ta Kang?" "Iku lho tamune Kanjeng Nabi katoke wetenge lesu, omahe adoh, susah gak ndek apa-apa." Lah Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa, ketiwah tak jak rene tak arani sampean ndek apa-apa. "Lah ya Mas, sampean gak kondo-kondo, ngerti ya gawe tak siapno.
Mosok Dik saiki gak duwe, ya enggak ada lho Mas. Niki sego sak piring. Kanggo persiapan anak-anak sampean sing beling. Biasa nek tangi bengi njaluk mangan, nek mboten disekani sakanane dibantingi pecah sedaya. Sing ngene mari Dik, segone sak piring wenakno tamu. Lah terus anake diururu cek gak tangi dalu iki. Lah ya Kang, wonge telu, aku sampean tamu, segone mesak piring. Ya tamune sungkan lho gak gelem mangan. Mosok ape mangan dhewenan. Iya ya repot maneh. Ngene mari Dik. Meja dawa nok pawon iku oleh rene. Lah engko siapno kursi telu kanggo aku, awakmu tamu. Siapno piring telu, kae sendok kabeh sing ana segone mek siji, sing loro gak ana segone, kae sendok tok. Tutupi selambu sing kandel iku kaya-kaya lak piringe telu ana segone kabeh. Engko nek tamu tak manggakno lungguh kono lampu paten ana ya. Wah, cocok bojone cerdas, Pak. Langsung paham disindir, meja dawa dipasang nok tengah omah tengah, kursi telu ditata, piring telu ditata sing ana segane siji, sing loro mek isi sendok tok. Tutupi selambu kandel gak ketara gayane, piring telu ana segane sedaya. Tamu dimanggakno. Monggo niki enten luwihan, ayo Dik direwangi mangan Dik. Tamune rahap nok kene. Monggo pinarak niku. Bareng tamune wis lungguh, kene lungguh bojone gayane kaya-kaya ndandani lampu. Lho, lampune mati, gak duwe korek. Wok sing lanang ngadeg mengkrik, kon niku lho Dik. Lakon pancet ana ape mangan lampu dipateni. Ngene bojo kula niki gak ndek tata krama, mosok ape mangan peteng-petengan. Korek gak duwe disumet apa iki? Nah ngene piye Dik ngene iki? Saya monggo peteng-petengan titik. Ya mulai dibuka. Saya Dik direwangi mangan. Kono kono, hati-hati tiba. Sing ana segane diwenakno tamu. Sing kene sak bojone mek nyekel piring karo sendok gak ana isine apa-apa. Kluthak-kluthik kaya-kaya mangan sego. Monggo telasaken. Ayo Dik ditekno Dik. Wah pedis apane pedis iki? Sendok dikeletakno. Sampai wis entek tamune mau, piring ditata ditumpuk, gayane bojone mbalikno piring. Lah kok lho koreke ketemu nok ngisor kursi. Esuk-esuk sahabat budare masjid durung mlebu masjid dipapak Kanjeng Nabi. Cekel cek po apakno tamuku mau bengi. Gara-gara kelakuanmu Gusti Allah gawok sampai temurun sijining ayat wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Sahabatmu mentingno kepentingane tamumu sampai lupa kepentingan sendiri. Lah iki sampai dadi undang-undange tata krama paling apik nek poso yo panganan-panganan sing enak, enakno tanggane, sing setengah mambu dipangan dhewe. Iso. Iki undang-undang lho. Iki termasuk posone Nabi Daud. An Abdillah ibnu Umar radhiyallahu an. Kala ngendika sapa Abdullah akhbaro cerita kala anni aqulu wallah la asumana minan nahar. Biru nyeritani sapa ingsun. Biru nyeritani ingsun ing Rasulullah, ing Gusti Rasulullah anni sak temene ingsun aku lu ngucap sapa ingsun. Wallahi demi Allah la asumana ini bakal poso temen ingsun minan nahar ing dalam waktu awan. Wala aku manaike bakal sembayang dalu temen sapa ingsun, sembayang temen ingsun minal laili sanga dalu ma istu selagine urip sapa ingsun.
aku diceritakno ring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikandani muga aku tahu ngomong ngene, sumpah ring Gusti Allah temenan demi Allah aku nek awan ape poso terus-terusan gak mokak-mokak. Aku nek dalu ape sembayang gak turu-turu sampai pagi. Iku Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar. Janji aku sek urip ape tak praktekno. Fakultu mongko ngendika ingsun lau maring Rasulullah qad qultu temen-temen ngucap ingsun hu ing la asuman naminan nahar hu ing aku bakal poso sampai mati bi abi demi bapak kula wa antanjeng wa umilan ibu kula. Aku dipanggil Kanjeng Nabi, Abdullah bin Umar, temen awakmu ngomong ngono, sumpah ngono. Demi Allah kula bakal poso waktu awan terus-terusan sampai mati. Demi Allah kula nek dalu bakal sembayang dalu terus-terusan sampai pagi. Kon ngomong ngono Abdullah, nggih Kanjeng Nabi. Kula ngomong ngoten saestu janji ten Gusti Allah. Kaya apa Kanjeng Nabi rasa kabate sumpah-sumpah sing kira-kira dadi melarate ngono apa tambah dilem ora. Qala Rasulullah fa innaka sak temene sira latas tati ora bakal kuwasa sira dalika mengkono-mengkono kelakuan mau. Aja ngono Abdullah, aja melaratno awak, kon gak bakal kuwasa. Iya saiki sik enom sik ndel-ndel besok nek tuwa kaya apa, aja rek sumpah ngono, gak apik iku. Lho iki sumpah ping nglakoni kaapian malah karo Kanjeng Nabi gak oleh dicegah. Kanjeng Nabi lah sing sae dos pundi Kanjeng Nabi? Ngene yo tak kandhani sing paling apik. Fasum mongko poso sira, wa aftir lan moka sapa sira. Wanam lan turu sira, wakum lan tangiya ibadah sira. Uripna alam donya iku yo Abdullah bin Umar yo poso, yo moka, yo turu, yo sembayang, yo turu, yo ngaji. Lah terus sing sae dos pundi Kanjeng Nabi? Wasum lan poso sira minas syahri sangga ulan salah satu ayaming 3 dina. Iki poso sunat lho. Saben-saben saulan poso 3 dina wis cukup. Soale undang-undange Gusti Allah iku ya fa innal hasanah sak temene nglakoni kebagusan siji iku bi asyri amsalia 10 sepadane hasanah. Sama nek nglakoni kaapian sitok ditulis 10. Nek sampean saulan poso 3 dina ditulis 30. Lah wis ganep 30 dina. Nikilah toleransi Kanjeng Nabi ring umate. Enteng lakonane tapi gedhe gunane. Lak penak ta iku. Saulan poso 3 dina ae. Kok 3 dina nek ditulis ben sedina 10 wis padha karo 30 dina. Wa dzalika ta mengkono salah satu ayamin niku mislu siamidar padha karo poso selama-lamanya. Poso sak lawas-lawase. Ben saulan poso sunat 3 dina, ben saulan poso sunat 3 dina, posone 3 dina ditulis 30 dina dadi padha karo poso sak lawas-lawase. Lho, mosok gak iso kira-kira. Lah nek pondok sik gak iso kaya ngene ya kebangetan. Sampai wangeten apa maneh nek mandi anak bojo tambah gak iso. Lah tujuane padha. Latihan cek gak nurutin nafsu paling gede besok donya brono. Nalikane sugih donya brono sampean besok iso ta sampean donya brono sampean gunakno kanggo perjuangan digeng dandani masjide, dandani madrasahe, dandani langgare sampai entek duit sampean kaya Kanjeng Nabi
kaya Siti Aisyah niki dilatih liwat poso. Ya poso sing niate kanggo ndolek ganjaran sek durung lillahi taala, sek lil ganjaran. Nek iso poso kanggo niat ngelatih cek gak nurutin nafsu. Sek ngeyel Abdullah bin Umar dikandani sek ngeyel. Kultu ngucap ingsun Abdullah bin Umar ini sak temene ingsun utiku mampu ingsun Abdullah ing luwih kathah mindalika tinimbang mengkono salah satu ayamin. Kanjeng Nabi kula ni sek gagah sek mampu saben uran poso luwih teka 3 dina. Kirang kathah niku napa sak ulan mek 3 dina niku pun sek kirang kathah dikandani bantah sek kurang akeh kok sampeyan tepaan ngono. Nek kon ngeyel Abdullah bin Umar wis tak kandhani sing paling apik sum yauman poso sira ing sedina wa aftir yauman lan muka sira ing sedina. Fadzalika utai mengkono sum yauman aftir yauman iku siyamu Daud posone Nabi Daud. Wa ta sum yauman aftir yauman iku afdhalus siyam luwih utama-utamane poso. Sine ae sedina poso, sedina moka, sedina poso, sedina moka kaya Nabi Daud. Nabi Daud iku nabi sing nang Al-Qur'ane kena nas wa aso, nabi sing tau nglakoni kesalahan. Ceritane dawa iku. Kesalahane Nabi Daud. No kitab Ihya dijelentrehno kene biyen tau jelentrehno ceritane posone Nabi apa Nabi Daud kena pengeringatan apa iso barek wong daerah kidulan kono padahal barang tak sudono dalile meneng klekep iku mergo SH kaya wah bagaimana panjenengan gak tau ngaji ya. Ya iso nyalahno barang tak sudono lho iki ana Qur'ane iki. Dawuh Gusti Allah. Dadakan disalahno, tak eling-eling biyen sekitar 20 tahun yang lalu. Lebih 20 tahun yang lalu. Dadi poso paling apik iku sedina poso, sedina moka, sedina poso, sedina moka, poso sunat iku, dudu poso Ramadan. Abdullah bin Umar katoke sek kuat awake sek nantang perkara maneh Kanjeng Nabi fakultu ngucap ingsun Abdullah bin Umar ini saestune kula iku iku mampu kula afdhala ing luwih kangkung kathah mindzalika tinimbang sum yauman wa aftir yauman. Kanjeng Nabi kula sek mampu langkung kathah timbang sedina poso, sedina moka, sedina poso, sedina moka. Kirang kathah Kanjeng Nabi. Faqala Nabi ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La afdal ora ana kang luwih utama min dzalika ngungkuli sum yauman wa aftir yauman. Wis gak ana sing luwih mulya ngungkuli sedina poso, sedina moka, sedina poso, sedina moka. Wis dilakoni mbek Abdullah bin Umar bareng wis tuwa baru ngersula. Iya aku biyen nurut Kanjeng Nabi lah enak. Saben wulan poso 3 dina. Saben wulan poso 3 dina kadung janji ring Gusti Allah lho, konangan kapok. Rawahul Bukhari wa Muslim illa an-nafi Muslim kejaba dalam hadis Muslim kata-katane a'dalus syam. Badalah afdhalus syam dadi gantine afdhalus syam, a'dalus syam. Gantine afdhalus syam, kata-katane tok sing gak padha. Wa fi riwayatin di Muslim siji riwayat kedua Muslim sum afdhalus syam. Poso sira ing utama-utamaning poso indallah mungguhe Allah azza wa jalla. Poso sing paling mulya mungguhe Allah yaiku syamu Daud, posone Nabi Daud.
Bagaimana posone Nabi Daud? Karena ana Daud yang sumu poso sapa Daud yauman ing sedina. Wa yuftilan muka Daud yauman ing sedina. Nabi Daud iku nek poso sedina muka sedina poso, sedina muka sedina poso. Wis sampean tiru. Kok sampean kabeh iki sek wayahe latihan ujian tapi balik maneh lho. Nek sampean kira-kira poso ganggu sampean sekolah, mergo sekolah butuh vitamin jurusan otak. Ya luwih apik gak poso gak apa-apa. Demi sekolah cek lancar sedaya. Ku akeh lho wong sing poso sampe sekolah keduduran gak karuan. Kanggone sampean vitamin dipikirno. Wan Abdillah ibnu Amr radhiyallahu anhu ma anna nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ahabbus siyam utahe luweh den seneng-senengane poso ilallah munggu Gusti Allah yaiku siyamu Daud posone Nabi Daud. Poso sing paling disenengi Gusti Allah yaiku posone Nabi Daud. Kana yasumu nisfadar, kana ana Nabi Daud yasumu iku poso Nabi Daud nisfadar ing separoning mangsa. Nabi Daud iku separo umure digawe poso. Sedina poso, sedina muka. Wa ahabbus salat utahe luwih den seneng-senengane salat. Ilallah munggu Gusti Allah ku salatu Daud ya apa sembayange Nabi Daud. Bagaimana Nabi Daud nalikane wiritan apa suwenge tet gak turu-turu bukan. Karena ana sapa Nabi Daud yarqat iku turu Nabi Daud syatrolail ing setengah atau separoning dalu. Sumayaku banjur tangi Nabi Daud, sumaya rekut banjur turu Nabi Daud akhira ana ing pungkasane lair. Dadi dibagi-bagi. Turu dhisik engko tangi. Mari tangi wiritan engko turu maneh. Itu Nabi Daud begitulah. Kok tangi terus wengi. Lho. Munda apa awake kudu dipikirno kesehatane. Itulah Nabi Daud dibagi-bagi mikir donyane uga mikirno akhirate. Sampeyan juga harus begitu loh. Ya aku mutangi sapa Nabi Daud sulusal ing sepertelo ning dalu ba'da satri sause tengahing dalu. Dipikir dikira-kira lah pantese kaya apa. Pokoke aja suwengi tet wiritan gak mari-mari sampai pagi. Kurang apik mergo awak butuh kesehatan. Lah kesehatan iki kudu ditata senajan sembayang aja terus-terusan gak turu-turu. Poso ya poso aja terus-terusan gak mokak-mokak iku kirang sae. Dah terus besok lagi. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.